Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah matur sembah nuwun kagem masyarakat wonten Mangonan mriki matur suwun sampun kersa nimbali kula sak rombongan saking kru Tini Kunchoro komplit malam hari ini dalam rangka kita memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Sekali merdeka tetap merdeka, merdeka. Alhamdulillah. Iki lingkungan lho Nduk iki. Ngene iki lingkungan iki lho marga masyarakat Mangonan matur sembah nuwun. Kagem semua panitia-panitia, kagem Bapak Lurah dan semua perangkat-perangkatnya. Alhamdulillah perkenalan tahun iki karo Tini Kunchoro. Lah iya ta. Wow ndek ini kagum bose Sumber Arta Jaya. Arta Sumber Jaya. KSP ya, Mbak. KSP apa mau? Pira ning kono? Arta Maju Jaya. Arta ki duit, maju ki maju jaya, jadi duitnya melaku terus ora tau entek duitnya. Padahal biyen dia tahu tak dandani ya Dek. Maminya itu dia biyen ki yo tahu melok-melok ngene iki sing dandani aku. Ya makanya ya. Wis ora bati butuh duit ketoprak ngene iki. Wis emoh ya. Ya ora doyan duit ketoprak biyen ki yo tahu ngene iki, pinter nyanyi, pinter goyang juga. Makasih sayangku ya. Iya. Salam kenal dari Tini Kunchoro. Ayang Mas Esa. Mas Esa, kamu di mana wajahmu kok tidak ketok? Delik di jahe. Mas Esa nanti DJ-nya di tengah ya. Ya kita perkenalan dulu. Ciwi-ciwi cantiknya Tini Kunchoro. Asik. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali.
cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, makasih sayang. Dua hanya sekali. Halo iya. Buat Mbak Lastini KSP Utama Jujaya, Jos. Makasih buat semuanya. Terima kasih. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia. Dejenan sampai mati. Hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya hangat kuku. Kita kenalan dulu ya bebek. Iya, nak Radi kenal ke ora kenal toh ya. Bocahku cantik-cantik ini loh. Ada Mbak Iko, ada Lia. Dikasih goyang dulu dong. Asik. Lagi Amelia sampai selesai Mas Iksan. Nah, bocahku ono 10 Mas Iksan. Sampai selesai ya. Digoyang Deknya. Asik. Bella Mustika. Anis Marcella. Ayo Nis. Asik. Jos. Pipi. Ayo Pi. Wah, beleguk ya. Ayo, wah sekuah yuk. Ya. Wis mak gadul-gadul gak bos. Iya, iso muser. lagi Mas Hendra. Widya. Cek papat. Jos, Melisa. Saya ngenteni gedang. Ayo. Ayo. Mbak Kos nih ya. Ayo, Ega, maju sisan ga. Yo, asik. Jos. Satu persatu bidadari cintanya Dini Kuncoro. Asik. Jos.
Oke terus. Buat Karang Taruna semuanya dari Mataram sini ya. Asik. Yo. Mundur. Sudah. Bareng bablas ora iso madeg. Hop. Ya, Jian. Iki perkenalan karo orjine barang iki sekali-kali nak madeg jajal dipacal sik. Mak dudul ngono ya Mas ya. Masuk. Terima kasih ya bos ya, aduh juga bukan Terima kasih buat bos-bosku yang sukses selalu, penggemar setia, siapa iki delok streaming terus wong iki. Pokoknya agak nenggap tak tanggap dhewe ngono. Sini Mbak Iko, sini Mbak Iko. Nah. Kene iki yo gone pakar-pakare ketoprak lho, Dok. Ya, ini mungkin ada atensi dari tamu dengan semuanya, dari Bapak, Ibu, Mas, Mbak. Monggo. Salam sembah nuwun. Lah ya iki awake dhewe perkenalan nang kene karo mbak-mbake. Iya. Apa dong? Kawitan sinawang sudah Mas Esa? Mamiku minta apa? Dewa. Ayang-ayang ngono Mas, kok dewa-dewa ngi lho. Apa no kowe kok. Lek ku mikir nganti tenanan judule ayang-ayang Mas. Dewa kuwi lho. Kuwi judule ayang-ayang. Lek ku mikir nganti Masuk. Yang mana dulu ini? Kawitan sinawang. Kawitan Sinawang. Iya. Buat mamiku minta apa? Sayangku. Minta lagu apa? Ini aja lagunya, ikutan. Oh, sini ada ayang-ayang, situ ada selendang biru. Mbak cantiknya, tuh bisa ditulis habis sini ya. Oke, baik. Ayang-ayang dulu, nanti kawitan sinawang setelah ini ya. Rasik dulu sih Mas. Ini spesial buat mas-mas yang ada di depan ya.
memenuhi Karang Tarunanya. Kawitan Jenawangse aku lali lagi mono binatang tamune barang. Tak panggil dulu ada Mbak Santi si milikiti. Tolong. Support. Nah, support. Apa kendang tok ira apa? Kendang tok. Iya, kendang tok. Bentar. Riyokan sih. Ya. Hei. Aduh. Sirahe. Kok lagi metu barang kok sok. Bah. Iki pranakan apa neh to, Ndih. Diam. Tak omongi. Penyanyi ki sing alus, perkenalan sing apik aja kok juguk bengi-bengi. Kosok. Senengane aku lho gaget. Iki ya wong kabeh iki. Ora demit. Iki ya wong kabeh sing nanggap awakmu ya iki kok mas senengane ya Allah. Ya selamat siang semuanya. Matane lho. Cintane Mbak Kurdi. Piye to iki? Aja remuk Mbak Kurdi tak entukno iki. Aja. Song mereteli kabeh. Aku ora seneng sing foto po, Mas. Mbak Kurdi jare cinta. Selamat malam gitu dong sayangku ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iso salam barang. Lah piye? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak bacok ngono. Apa mbok bacok karo apa duwemu gantol Lah ngono. iki bedil. Iki kayak lagu apa, Mas? Jalukanmu apa, Mbak? Apa, Mas? Kematian. Apa, Bu? Kawitan Sinawangmu jalane. Oh, belum ada. Yang lain. Ganti nyanyi dhewe-nya. Nak sing nyanyi Santi gak terima wonge. Ki siki bose iki gak joget tak teranco. Mamiku joget yo. Heeh. Minta lagu tawani to ya wis sing ngundang iki mu Bos Arta lho iki. Aja mbok cincin dhuwur-dhuwur. Ayo joget. Oh tak tekek lho. Oh malah galak kowe karo sing nanggap ki piye to? Dikasih apa Mbak Santi koleksi dulu boleh. Apa ya Mas ya? Hah? Tak bingung ta. Tawani lagu bingung dek nanti. Sembarang ya? Iya, sak metune. Ya, kematian Mas. Bongko saiki. Kon nyanyi kok malah Lagunya apa, Mas? Lagu apa, Mbak? Kok kene? kon juker balik sik ping pentu. Pakai nak pengen nyawar jambung sakit ki. Mas tak apa ya, Mak? Rasa kebujuan Satuan ku telu Satuan wolu Cari wong tuamu Dietong raketemu Abot sanggani Wong tua ora mereke Kok koyo ini nasib sing tak Sing nyanyi Santi nadane santo. Yo ngopo awak dhewe biyen kepatok dan akhire ati iki sing remuk kabeh Asistene melu ora sing tak jaluk ajare wong tuamu wetone ora gatung lara kaya dipateni nanging ora mati aduh Gusti paringi kuat ati
sedekah. Entakno iki lho duit. Ra iso sayang. Apa? Oh, tak bacok kowe kok. Satuanku telu, satuanku wolu, ajare wong tuamu, adike dom ra ketemu. Apa ta sanggane, nyenengi bojone tanggane, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Sakarpe dhewe. Ngopo awak dhewe biyen kepeto yen akhire ati iki sedih kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare tuamu wetone ora kathok lara kaya dipateni ananging ora mati aduh Gusti maringi kuat hati aduh Gusti maringi kuat hati iki bose gak metu kok Bose ayo nek ayo kok kudune munggah ki bose nek kono awit mau kok gak metu piye to? Di iki. Pi iya, bos sing kecil, mau ya. bos kecil itu ya, Ayo. itu bos kecil lah iya ta. Ayo munggah. Sing Baik, nyanyi Mas. Santi bareng nyanyi lagune Santo sing metu nadane. Ayo toh sayang. Apalagi ini? Tali kotang. Mas Ihsan ada tali kotang? Aku ro gak ke kotang kok, Mas. Olah, lha wong nggonmu cor-corane bakal kotangi bareng nyul apa? San, kowe apa nyanyi lanange apa wedoke? Alah Gusti Allah. Yen wis tak tukoke bojo tali sakotane lah sakine lah kok ilang sak slirane opo kurang bukti yen adane kowe lali karo Mas aku iki najan regane 2000 wujud kali katresnanku ning saiki lah kok ilang sak lirane opo ora ana sing kesane kowe ilang nalikane tali kotang. Iki masaline tak kundurake mergo bebareng-barengake aku dijodohke malah karo priya siji wis
tak simpen dhuwur lemari lah kok kowe bojo kali datang iki paling kena bukan suci. Bocah kulinane salto mbok kon nyanyi iso nerak-nerak sembarang dingah. Nah, Cek. Apalagi ini? Masnya tadi Monggo. apa? Kowe rasa malu njaluk ya. Mawar putih, apalagi? Ibu-ibu yang ada di depan yang jauh di sana monggo. Kelihatannya Bapak. minta lagu masnya, ibunya. Sing di Gentenan to ya lah iki yo gentenan bocahku pirang-pirang kok. Sing di oh Sini Ega, sini Ega sini. Ega Eh. sini Ega. Nah. Ditawar-tawar dulu ini yang nyanyi Ega lagunya apa? Monggo iki. Age antar tak tokno ora gelem njaluk. Kawin kontrak. Iya. Bocah lagi 13 tahun bocah kawin kontrak. Lah yo Mas kok sah. Apa gah? Terpilih? Oh kawin kontrak. Oh iya. Kawin kontrak. Ini podo anakmu ge. Ge podo anakmu Apa? ge. Aku udah mulai. Kayane. Podo anake wage iki. Mosok kon ngundang, "Halo Pak, ane Pak Gunda." Halo Bapak Wagi, ngono masa? Lanangnya sapa iki? Lek Tri ada, Lek Tri. Oh Lek Yas, ayo Lek Yas. Kaget dong ya. Nyanyi Lek Yas. Mas, tresnoku iki mung cuma sewulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan mergo janjine yo mung gawe kontrakan. Bersama Tini Kunchoro. Ayo deh. Terlanjur cinta mati yang aku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrak.
takkan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah yang adik yang ku sayang. Mas jangan kelewatan, tresnoku iki mung cuma sauan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjine yo mung gawe kontrakan. Balane dek yo. Ini Kuncoro. Masuk dek. Asik lho ki. Mandel-mandel lho Mas. Terlanjur cinta mati di kayangku sayang. Izinkan cinta bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontrak. Belasan kawinyan kita kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Re aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Terima kasih. Sini Vivi sini Vivi. Nah, ditawar-tawar dulu. Iki lho. Itu bang. Yo kosek kalau lah mikir digawe kenalan iki lho, Mas. Nah, iki selerane wage sing semok-semok ngene iki. Kayak gawe krempeng kok kayak age ya. Apa sayangku lagunya? Lho. Jaluk tenan-tenan ngono kene lho, tak ra gendah ngono terus piye? Yang lain. Lintang Asmoro. Masuk? Lintang Asmoro Mas Iksan ya. Oh mau nyanyi boleh. Lintang Asmoro. Masih bersama Tini Kuncoro. iso anduweni marang Satya Sulaksmi. Rasa kangen ngliputi lintang bulan dadi saksi kupene tekan balik jani janji supaya putih supaya
ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat sokor raga wis tresno rapi soti pisana. Hiya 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 hiya. Siang para ratri mung eling manisin ati setiaku iso anduweni marang dia sulak semi. Tombok susah jroning batinku. Wong bagus angkat rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan aku banyu segoro rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa angkat sokor raga wis tresno rapi soti pisana. Asik. Wis tresno rapi soti pisana. Sampun Mbak. Terima kasih. Gimana? Laut. Bintang-bintang ini. Kayak bosku saya ada laut ya. Mas Iksan laut. Bintang-bintang di atas laut. Gimana Mas Santo bisa? Apa? Sing tengah bisa? Anis. Melisa. Laut. Sini. Ayo San, Sati sini. Sama Sati sama Mbak Iko sini. Ya. Apa itu? Bocah kok banyak apa-apa Sawangan. disosor. Bella.
sanjian. Kena. Wah, bar. Bocah kuwi ngopedi iso kejer aku. Wah. Mama, Papa, diteruske lakone apa diterusno lagune? Lakone ya jalukan lho ya iki lho ya. Wes, sudah, terusno lakone. Ya terus ke lagune ya. Nah, satu lagu karo ngenteni bendera ndak? Anis apa Anis? Sama Melisa, ayo berdua yo. Berdua sama Melisa sini lagunya apa? Lagu terakhir yo, habis iki Sowandoro. Ya, apa sama Anis berdua? Reok Ponorogo. Nah, ono Santi yang goyeman ora dikira reok nono. Reok Ponorogo Mas Bro. Bella, ayo sini sama aku yo. Karo aku. Nah. Santi siapkan bodimu ya. Temangsang panggung.
buat big bossnya Arta Maju Jaya juga terima kasih. Lah ya matur suwun. Terima kasih juga buat panitia dan semua. Astagfirullahaladzim.